Alah, gombal iki jujur-jujuran jujur ya. Suatu malam iku ya, asine iki arep tak buka. Pak Cahyo iku sare, ya. Tapi kok dalam tidurnya itu dia mengigau seperti ngimpi ngelindur. Ngelindor. Pas ngimpi kuwi dhek iki ora sadar iki ngene iki lho, El. Menyebut namamu. Oh, Elisa, nembang. Terus lagune ditembangke selendang biru. Ayo. Yen kowe njaluk lebih kuwi niku. Bahasa Elisa ngono. Mending aku sing ngalih kaya ngono kuwi lho, El. Berarti dalam hatinya itu sebenarnya yang dipikirkan cuman kamu. Karena dia sangat mengidolakan oleh popularitas dan kecantikan kamu, apalagi kamu seorang dalang wanita yang sebentar lagi bergelar doktor. Padahal aku mergane dhek seneng ambek kowe apa? Mergo aku rasa dadi dokter. Aku tak manak wae papat ngono El. Arek mati nyun lencir kuning Iki karawitan saka Laladan Surakarta kon ngaturke orek-orek gagrak Madiun welah tenan. Nyatane ya suweger terus. Ayo nggih. Luar biasa. Ning kula dereng marem, iki mumpung sowan ning Madiun nyatane bar iki awake dhewe ketemu karo Mbak Elisa iki mbuh taun kapan. Suwe. Iki tak duetke waranggana viral pada zamannya dulu karo waranggana viral di zaman sekarang. Siapakah itu? Ibu Sukesi Rahayu kalian Mbak Elisa Urcarus Alaso. Apik genah jos iki. Ayo ya coba apa? Ya coba berdiri pelan-pelan ayo. Nah iki piyai loro iki jan piyai peng-pengan kabeh kok iki. Piyai ketrima nih ya pinter tenan. Ayo. Wong Mbak Elisa kenapa kok bisa sukses? Mergo pancen pinter. Panjenengane iki meneliti dan mengukur nyawang kahanan
masyarakat saiki piye dheweke iki pancen jenius ngene. Mergo pancen cita-citane ora dadi sinden, ora dadi dalang, ora pengen dadi guru to apa, pengen dadi peneliti. Ayo. Iki Bukesi arep neliti kok. Ayo. Arep neliti iki fenomena saiki kok kaya ngene, dalang saiki ora ganteng tek ora payu sebabe apa? Ayo. Kuwi tenan. Heeh, mula aku tak rewangi skincare mergo kuwi. Men ora saya tuwek ngono lho. Mergo saiki jaman saiki beda karo mbiyen lho. Lah mbiyen teknologi ora canggih kaya saiki. Irane Pak Anom kaya Pak Mantep eksis sepanjang zaman. Lah saiki teknologi kabeh wong iso nonton wayang endi wae kok. Iso uga maune laris pet bongko ngono iso, ora enek sing nanggap. Mergo dayane kuwi perkembangan teknologi sing lagi pertama jwedul sing apa iki ibarate wong lunga sangune iki rong akeh ngerti-ngerti viral ki iso. Jaman saiki kudu ngono, hati-hati to. Ha iya, wis pokoke aman, mili karo lakune banyu. Heeh ngono. Ayo, Mbak, berdua. Jumeneng, Pak. Yo jumeneng. Oke. Siap. Ibu, jumeneng sareng kula mboten napa-napa nggih, Bu. Ya aja ibu ngono to, Mbak Yu. Kok Mbak Yu? Saya tuh menghormati beliau sebagai ibu karena ya udah lama sekali wong saya masih kecil 17 tahun, 18 tahun itu yang saya tonton ya Bu Kesi ini bersama Pak Purbo waktu itu. Oh iya, ora tau nonton aku berarti ya, Pak. Ya bar kuwi lagi Pak Cahyo, Bu Kesi dulu lagi Pak Cahyo. Kan eksis Bu Kesi dulu kayaknya ya. Iya, aku pancen gandol jari Bu Kesi kuwi kok ora. Sampean pertama nonton aku kapan? Itu waktu masuk di Pedalangan 2011 nonton yang itu Abimanyu Ranjab itu. Tapi yang sebelum itu udah nonton pagelaran Bu Kesi jadi bintang tamu. Oh iya, Abimanyu Ranjab pas festival Dalang Indonesia. Niku tahun tahun 2008 wonten ing Taman Budaya Yogyakarta. Betul. Mriko lakone Abimanyu Ranjab bar maju kula langsung ngeranjab Bu Kesi niku. Ngoten niku. Niku tasih pacaran apa sampun ini udah lah lali aku pacaran apa yang dibedakne marai. Lali wis suwi marai ngono lho, Mbak. Niki dawuh menapa Ibu? Ayo Bu Kesi. Kula. Nggih no. Aku ki ning kene iki mau tak trimo dadi penonton wae. Wong aku ki asline iki bengi iki menarik nyekseni sampean. Neksene piye? Lek mau arep kangen-kangenan karo Elisa. Kangen-kangenan karo Elisa. Ah iya. Wong kangen kaya ngapa lek anggap kaya adikku ya anakku dhewe to Bu Kesi. Bu Kesi sing temanjem jenjem sakjroning sanubari tumrape aku ya tetep sampean ngono kuwi. Alah, gombal iki jujur-jujuran jujur ya. Suatu malam iku ya, asine iki arep ora tak buka. Pak Cahyo iku sare, ya. Tapi kok dalam tidurnya itu dia mengigau seperti ngimpi ngelindur. Ngelindur. Pas ngimpi kuwi dia iki ora sadar iki ngene iki lho, El. Menyebut namamu. Oh, Elisa, itu nembang. Terus lagunya ditembangke selendang biru. Ayo. Yen kowe njaluk lebih kuwi Niku. Bahasa Elisa ngono. Mending aku sing ngalih kaya ngono kuwi lho, El. Waduh. Berarti dalam hatinya itu sebenarnya yang dipikirkan cuma kamu. Karena dia sangat mengidolakan oleh popularitas dan kecantikan kamu, apalagi kamu seorang dalang wanita yang sebentar lagi bergelar doktor. Padahal aku mergane dhek seneng ambek kowe apa? Mergo aku rasa dadi dokter. Aku tak manak wae papat ngono, El. Nggih ampun ngaten. Nggih kan Pak Cahyo mungkin kalau udah terkenal, udah sukses dalang terus duitnya akeh ya jenengan sekolah lagi dokter kan enggak? Iya, tadinya sebenarnya aku mau kuliah S3 untuk bergelar dokter karena itu diwajibkan dalam kampus untuk karir akademik. Tapi S3. Pak Cahyo enggak boleh. S3 ya apa? Siluman-silumun selamat. Ngono do bangga. Tenan aku ora oleh, El. Mas Cahyo iku lek kondo karo aku piye? Pak, aku tak kuliah S3 ya. Ra usah. Sampean pinter gawe teh sing enak, kopi sing enak kanggo aku iki bagiku gelarmu melebihi gelar dokter kaya ngono. Oh, itulah yang namanya perempuan sejatinya ora kudu bergelar sing dhuwur-dhuwur, ning ya gelare wong wedok iki iso bekti karo suami. Betul, El. Karena apa? Ternyata ketika saya amati itu dia nanti akan menjadi teman terindahku sepanjang hidupku. Jadi perjalanan paling panjang kebersamaanku itu ya mung karo dheke kuwi. Mula El, yen dheweke iki njorak-njarak sinden ayu kaya kae Silvi Kurmalasari itu loro-loro ngono lho El.
Ngene lho, iki iso nggih contoh lho Mbak Elisa. Tegese sampean sok yen wis winengku kakung. Nika nggen wong rabi lah mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki sukune manten kakung ya toh. Ana adat sungkeman. Tegese pancen seorang wanita walaupun menjadi sehebat apapun kudu wajib bekti karo guru laki. Jadi aja nganti ya sampean peh eksis sing lanang kon masak, ngono aja nganti. Mbah-mbah ngono aja. Kuwi nek nganggo adat miji iki to, sesuk aku ora nganggo lah liyane wae. Oh iya. Ayo El, kita bernostalgia ya. Iya, saya tunjukkan pada netizen bahwa kita itu sebenarnya mesra. mesra. Ayo dhewe iki rukun rene apa-apane ya. Boten. Oke, Elisa dulu. Iya dulu no. ya. Ayo. Biasanya sih nomor 1 dulu. Ora apa-apa ki aku ngalah kok El. Oke. Minggar mingkureng Elisa sesuk sing bladegan saged istirahat riyen men diteruske karo Bu Sukesi Rahayu. Nggih angel nggih abot iki. Heeh. Kula duduk mriki. Mboten tegese iki nggih niku malah duduk. Istirahat. Nggih iki lho nggih baris iki lho maksudnya. Ayo nggih. Ya Bu. Bacut nih Mbak Lisa, cingkoke Bu Kesi mang terokne ngene iki ayo. Ayo. Kalau salah ya mohon maaf ya Bu. Gak apa-apa, santai aja. Aku sama kamu tuh ngalah kok, Lel. Ngalah apa-apa nih tenan. Ini udah menghasilkan banyak sekali nih juta-jutaan nih. Pangkor Semarangan Ibu Kesi. Lah iya, kowe iki dene gene nerokke, kowe iki lho dene gene nerokke cengkokku. Kok sepeser pun kowe ngado aku apa wae kok urung tau to, El. Lah kowe ora ngerti Bu Kesi. Le tanda terima kasih iki liwat aku ora sampean. Oh, lah iki masalahnya. Maksudnya ki Mbak Elisa WA aku ini aku menggunakan cengkoknya Bu Kesi. Terima kasih disampaikan kepada Bu Kesi ya Pak. Oke, awi ngono kuwi. Ngono. Besok kapan waktu pengen apa Bu? Nanti tak jajak ke opo ngono sing jenengan seneng nopo? Yen kuwi iki sak ikhlasmu. Iya. Ya kowe kudu ngerti dhewe mbok sanggit dhewe. Aku lek diparingi apa-apa mesti gelem. Pemene sing marangi karo adikku madu ora apa-apa. Aku madu. Madu aku racune. Ayo. Nggih. Mbak, sampean Mbak. Biasa tenan. Sing tok sing mangagem iki mike gawan jenengan apa mik Madangkara niki? Ini Madangkara punya. Aku arep takon bolak-balik kenapa nyang ndi-ndi biasane nggawa mik dhewe kok ora nggawa? Enggak, karena emang
dalam itu saya kalau itu ya evaluasi. Kalau dalam live streaming gini ada mic yang sudah di set itu udah bagus masuk ke live streaming. Jadi kalau kita masukin mic baru itu kadang masuk ke inputnya walaupun di monitor bagus tapi orang yang dengar di sana nggak bagus. Nah kalau sound Madangkara iki inputnya ke luar itu outputnya ke live streaming itu sangat-sangat bagus semua detail. Nah jadi aku wis ra pasang mic. Wes iki genah. Ya sing njaluk imbuh iki. Neng apik kaya apa ngene streaming itu tidak bisa mengalahkan maestronya sound system Pak Marno. Ini sudah teruji Indosiar, Indomie apa-apa. Ayo nggih, terus kabeh. Jenengan sik krungu ning radio agama niku Pak Marno niku. Ayo apik biat to ayo. Yo, Bekasi. Yo. No. Mreh krata-rata pakartine ilmu Mbak Lisa Kang Tum Kang tumrane tanah Jawa terakhir bareng Bu Kesi karo Mbak Elisa. Iya. Agama biasa nyuwun tepuk tangan untuk mereka berdua. Iso kompak ngono kuwi ya. Sempak tenan iki ya Pak ya. Kok iso sempak kompak ngono lho. Apa ya sempak kuwi ya? Kompak tambahi semangat. Semangat dan kompak. Tambahi meneh Bu, sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti males. Waduh iya. Sempak Aku teles. padha karo tunggale sempak bolong. Apa? Apa ya? Didondomi. Elisa, aku iki kelingan dino iki kan hari ulang tahun KUD to. Iya. KUD iki kan nggone simpan pinjam. Simpan pinjam. Asline aku iki dengan adanya KUD sing bengi iki lagi ulang tahun, aku sangat bersyukur marem banget. Ngelingi aku jadi pegawai negeri. Iya. Mongko aku neng kampus pegawai iki diwajibkan lek ora ndek duit utawa ndek kebutuhan kudu pinjam neng koperasi. Iya. Aku karo Pak Cahyakun tadi duwe cerita sing rada apa ya istilahnya. Cerita sing Gak bisa dilupakan. Gak bisa dilupakan. Karena ketika itu Pak Cahya itu baru manten anyar sama aku ya. Manten anyar, ekonomine sik durung stabil, mongko dhek lagi merangkak. Nah, lek arep dalangi kan butuh peralatan wayang sing profesional. Ya kayak iki mau contone yang sound system kudu outputnya sing apik ya toh. Nah, zaman sama dhek ora ndek duit. Mula saking rasa sayangku, cintaku karo bojoku, aku harus berjuang dan berkorban. Bagaimana caranya? Caranya? Utang duit koperasi. Solusinya. Nah, solusinya aku tak tuku 10 tahun, tak nggo tuku apa? Tuku sound system iki duit koperasi. Ngelingo iki sound system iki huper kae iki duit lek utang koperasi 10 tahun. Teko saiki gelangku urung balik.
Ora apa-apa ora mung gelang karo koperasi sawahmu yo entek tak entekne kok. Banyak resikone rabi karo wong ganteng ngono kuwi. Lah iya Pak, mulane tak rewangi apa ya istilahnya pengorbananku kaya ngene iki ya pikiran sampeyan dadi wong lanang sing setia, aja aneh-aneh, aja ngalor ngidul. Heeh, ngalor ngidul ngetan bali mulan. Ayo. Gitu loh Ella ceritanya. Ya, ternyata koperasi sangat berguna, berjasa ya. Termasuk S2 saya juga dari koperasi. Tadi mlebu S2 selawe yuta niku kula nggih pinjem koperasi. Nek mboten saged. Wong carane bayaran nyinden 150.000, 200.000 ya ora sedeng nggo mlebu S2. Ora sedeng. Mergo koperasi sompleng. Ternyata koperasi itu sangat menghidupi bagi semua warga masyarakat Indonesia. Ya. Jadi jangan takut, pun ragu-ragu panjenengan sedaya Pak. Utang koperasi mboten napa-napa. Ngoten nggih. Cocok disaur. Iya, disaur. Malah penting harus utang. Kalau nggak utang nanti nggak ada SHU. Oh iya. Tidak akan ada proses keuangan di koperasi Macet. itu. Iya nggih. Yo, mawar kuning nggih. Ya. Top iki ya. Maka saya dipun aturaken mawar kuning Bu Kesi dan Mbak Elisa Urcarus. Yo. Elok tenan. Terima kasih Ibu. Ini kalau nggak
bermula dari ngefans, saya nggak akan mengaturkan ini setiap saat, setiap waktu. Nggih, ta. Bermula dari mengidolakan, nah saya pasti ceritakan ini saya ambil dari Cengkok Bu Kesi. Saya bermula mencintai ini karena Mawar Kuning dan Pangkur Semarangan Bu Kesi. Oke, terima kasih Elisa. Wah, sewenang Bu Kesi langsung nanti. Ya ini kan ditularkan ya, jadi anak-anak adik-adik misalnya, oh aku seneng sabetane Pak Cahyo, sesok nular gitu kan. Gini Oke. Pak Cahyo, Gimana? karena saya itu ya elek-eleknya, Elek-elek. aku ki elek-elek kan ya guru pengajar. Nggih, Jadi kalau saya melihat mahasiswa atau murid saya atau siapa saja yang mengidolakan saya dan dia nanti akan terlahir lebih bagus dari saya, lebih populer, lebih hebat dari saya, itu adalah merupakan kebanggaan bagi saya. Sukses tegese jenengan. Sukses, berarti saya sebagai seorang guru sukses bisa menelurkan generasi yang lebih bagus dari saya. Darmane guru ngono kuwi. Betul. Nah sekarang masih ada adik-adik yang bangun ya. Kalau ini tadi kan Pak Cahyo Limbuan udah ngasih buat ibu-ibu. Adik-adik yang masih bangun ke atas tak kasih pertanyaan. Aku gelem paitan ayo. Tak kei sangu. Ono pertanyaan terus mengko dijawab. Tak kasih sangu. Iki ono piro ya? Kok nek iya aku. Anak-anak to? Anak-anak no. Nggih, wis enak to sing. Anak-anak. Lah nggih. Kok nek sangune kurang ya tak goleke. Yo le, yo kena nggih tuku tempura. Nah yo, nggih tuku ya apa. Pertanyaannya nek misalnya angel 100 nek gampang 20.000. Ayo. Ayo itu Apa? ayo yang berani maju. Tadi yang pada nyimak wayang, pertanyaannya seputar wayang sama ini ulang tahun. Ya. Ada lagi? Wes loro tok. Ngandang kok. Ayo gelar melu. Melu agel timbangane njaluk imbokmu ae ya ta. Ayo melu. Ayo melu. Engko lek kowe entuk nggih kas lho, Gel. Ayo. Sulom. Melu lu, sulom mau melu. Nggih, kok jatah pira, Mbak? Berapa orang, berapa anak maksudnya? Ini ada berapa? 1, 2, 3, 4. Yang sana ayo, ada yang berani enggak? Masih bangun kok. Ayo, maju. Lumayan kok tuku-tuku cilok. Nah, iya. Oke, yang depan sendiri siapa namanya? Ahmad. Hah? Ahmad. Ahmad kamu bisa dalang enggak? Suka wayang enggak itu? Suka wayang. Tokoh wayang yang disukai? Semar. Semar. Oke, Semar tuh anaknya ada berapa? Sopo wae, anaknya Semar sopo wae? Yo, sebutke. Bereng, Petruk, Bagong. Wah, pinter. Sulomo. Kuwi anak pupon kuwi ngawot ya. Benar iki rada angel ya pertanyaannya dadine 100. Pinter. Oke, wes rampung Amat, mudhun. ya, amat, wah. Genten iki sapa jenenge? Hah? Habib. Habib. Habib seneng wayang ora? Yes, seneng. Oke, ini kepanjangan KUD apa? Ora ono hubungane karo wayang, mergane pertanyaannya duduk kuwi. Koperasi Unit Desa Ya, iki jenenge KUD apa? Tani Jaya. Ya, benar. 100, gampang. Ah, iki sing angel. Iya, namanya siapa? Gelar Gelar sapa dawane? Gelar Pamayang. Anake sapa? Mboten. Anake mbok. Sombo iki lho, bapake neng kene sombo ora. Ayo, mau Baladewa malih dadi apa? Jaramaya. Oh, benar. 100. Ah. Yo anake, yo gampang. Oh, lah iki gambare setorne ibu ra. Udah, lu jajan dhewe. Sapa jenenge? Haif. Hah? Haif. Haif. Daif. Umur 14. 14 sih berarti rada angel. Kok karek 70.000 ya, Pak? Tak tambahane lek Tambahi. kurang. Heeh. Iki bocah iki omahe adol lho, Mbak. Takonono endi omahe? Endi omahe? Jambangan. Jambangan ini daerah mana? Nang endi? Sragen. Sragen. Kamu kesini karo sapa? Pak Joko Raja Molo. Nunut bis rombongan. Nunut tes rombongan. Oh ya, iki mau kira-kira Jaramaya kuwi sapa? Ngerti ra larah-larahe? Itu tokoh apa Jaramaya? Adik Raja Molo. Langsung diconteki. Liane yang gampang aja ya. Yang gampang. Ya ketek putih jenenge Anoman. Oh iya, sing biasane ngelawan Janaka nek pas patet songo jenenge sing untune maju. Bagus.
Untune maju ngisor. Sing lek idu balik terus lho. Itu munggahi lho. Cakil. Lah ya benar. Oh iki aku nggawa satu soknya. Oke, tos dulu kita. Wes, ngene iki pentos. Aku tak netepi janjiku mau, Mbak. Napa nggih? Ngen gara-gara yen enten bapak-bapak sing ngapal karo apa mau panas-panas mlaku mau. Oh, nggih. Yen tasik wonten ingkang berani naik panggung dan hafal, monggo mriki. Ayo, sinten? Ayo, bapak-bapak, wah ibu-ibu sampun. Ayo bapak-bapak, lagunya Madiun ya. Madiun, nggih. Jenengan? Panas, ayo. Oke, mriki, Pak. Ini, Wah, Pak. nggih. Dapat berapa sih? Nggih, niki Pak. Door-prize-nya dapat berapa? 200.000. Oh, 200.000. 200.000. Wah, ya Oh, lumayan yo mbangane mbek anu sesuk rong mesti bati, rong mesti abot gawean 200.000 ya nek nukang rong dino. Ah iya. Sak nyanyi panas-panas melaku Pak, penak. Gila. Lah iki. Nggih. Oh nggih, Bapak monggo minggah wonten mriki. Nggih, bisa. Oh niki bakul pelembungan ning wayangan iki biasane, nggih to. Pak Warno niki asmane. Oh nggih, mboten pangling jenengan. Nggih Magetan. Dalang ya panjenengan, Pak. Cobi, Pak. Panas mlaku. Nah, Ora nggawa payung. Srandale diseret. Lamaane melentung. Surabaya geger. Ngusi neng Madiun Jakarta dan dirukun tetap merdeka. Titis kan. lah iki pancen seniman mulo ya. Nggih, langsung laras. Nggih. Derek jenengan jok tahun piro? Non? Jenengan pun doangu. Lah nggih wiwit teng Sukawidi nika to? Nggih mulai teng pojok. Nggih. Mbak Desi dadi bintang tamu, sampean ngentosi teng warung ayu. Ya ketahuan. Lah sampean malah buka wadi arep disangoni malah mirang-mirangne aku lho. Lah kelingan mboten tahun 95. Ketahuan tahun pinten Pak? Wis. Dun, Jenengan kok preso to, Pak? lah sampean dadi bintang tamu, Nggih. Mas Cahyo ngenteni ning warung ayu. Kok jenengan ngertos to, Pak? Kok sik tahun sakmonten sik kula sik imut lho. Nggih. Saya sik imut. Terakhir resik alit. Kula nyediani sinten niku? Tumut dalang. Tenggene Mbah Lurah pojok kira Dalange? itu ndongol. Nggih, sing dalang sinten? Nggih. Sing dalang sinten? Sing deleng Suwardi Pak Tukul. Oh. Jenengan nggih tumut Pak Tukul. Nggih. Nggih ngoten niku perjalanane Pak. Perjuangane dhek ajeng ngeneki kula nggih ngoten. Direwangi kok nyindir ke teng pundi-pundi. Panji sepuh-sepuh sakniki mun sadar. Oh, biar semapu tok, Mbah. Ha Nggih, mun sadar. tak tambahi lek ngono mon jenengan anu kok pinter nyuwara jos ae. Nggih. Jenengan saged bawa dandang gula pepiling. Mangke Saged mawon. Nggih. Niki jenengan tampirian ning ndak lali kula mangke. Lah engko bolak-balik pepelingan darani apalan. Mboten wong niki enten pamundhut tok ae. Nggih, matur suwun Pak nggih. Nggih, mriku. Nggih. Niki sing rukun Islam napa liyane? Bebas. Nggih. Sementing ampun rukun warga lho nggih. Nggih, Pak. Bawane diganti sayektine nika nggih asal. Boleh, monggo. Nggih. Sayektine Ya. gesang dika sami ana donya bebasan mung dolan Nora ngerti mring suwene Ape? gumantung mring yang agung lamun arsa
kersa ni Bali nano datan kena semaya amung kudu manut becik sira tata golek sangu lamun besok ditimbali timbali sinten Mbah Gusti Kang Maha Kuwasa tepuk tangan Pak Warno luar biasa ya Ageng dalu pinanggih melih wonten ing KUD wonten ing Tani Jaya nggih Pak nggih Tani Jaya oke matur nuwun nggih Pak Warno nggih nggih panjenengan tetep dagangane laris sehat panjang yuswa amin sampean ki laris ben-bengi Mas Cahya utal ceklik kapan ya Mas Cahya iki ceklik Mas Cahya iya Oke. Matur suwun nggih Mbah, Nggih. paring sehat, berkah. Lah niki lagune diterusne napa mboten? Oh, lagune Niki mangke ganti sindan-sindan jenengan lek kakean Nggih. sake wis sepuh kok ya. Nggih, kula matur suwun Pak nggih. Sami-sami. Nggih. Niki sing iso ngimbangi cengkoke mung Mbak Tuti. Iya. Apa kaya ngapa? Mas Bang. Yo, Winong, Lintang, Umi, Mbak Trihastuti. Ayo 5 tambah Mbak Elisa. Kaya apa? Pepeling kunjuk dumateng sedaya para lenggah ingkang wonten lokasi Tani Jaya ugi ingkang kepareng mirsani lumantar live streaming Kuntadi channel. Pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados
kasih artis-artis Madangkara lan ugi Mbak Elisa Orcar Salaso matur nuwun tetep nijaya ingkang lenggah wonten ing Sawahan Madiun mriki sumrambahipun sedaya para anggota lan ugi warga masyarakat ingkang kepareng rawuh mriki tresnani dhumateng budaya panjenengan sedaya. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo ingkang jinangka.